Menika Mas Ibnu, menika pejantanipun jompo. Oke, indukan pun kawin danten. Indukan ke nomor 2. Oke, doroan. Mangane sak gampang. Kali cempe. Cempe ini nih, Kang Mas. Oh. Ini 3 bulan tanggal 8 kemarin. Jantan beluk. Oke, senduro. Tapi senes melintir iki sendarane nggih. Senduro-senduronan, senes sing kados njenengan ambil kemarin. Iki betina. Laktasi 1, iki anake 6 bulanan nih anaknya.